Festi? Eh? Wah. Halo. Apa sayangku? Oke wong lho dirangkul lho. Wah. Muasa etok-etoke. Gak rapi nak deh kau itu eh, ya tenanan lo. Ini le saya. Lagi ki aku biasa nih ki dilus-lus metu keri ki dilus-lus metu dhisik. Beyo, yang tak sawang, weh, jen, weh malah kaya taman balai kota nu, pakaianmu penuh bunga. Neng aku kan tanpa pager. Lagi, le. Aku ngene iki lho bingung arep gandrung piye ngono bingung aku. Lho, awake dhewe iki pacaran ora kurang adoh. Lho delok wit ringine iki metu bintang-bintange iki lho. Iya yo Mas Api yo. Heeh, iki. Iku ngono termasuk keajaiban dunia lho. Lho ning ngumpul ngono Mas. Ajaib tumu wong kuwi iki lampu kok. Lampu. Ya mesra to, Dik. Lho sumpah ngene iki tandone sapa sing bagus? Lah iya. Lah ngapa? Wis ta rasa-rasa bingung. Engko bengi mampir tuku sego gudeg. Gini Mbak Yus lho lengganan. Eh? Kayak kelingannya dijajakin lho. Rencanamu piye dek? Umpama Pak Edi besok nikah. Eh? Yoko sih tau aku sih hancang-hancang lho ini. Rencana sok biyen piye? Wah, yo ra penak, masa gabus-gabus temoke yo piye no. Yo kaya manten-manten biasane ki lho, Dik. Yo kan manten lanang karo manten wedok ditemoke. Terus nganggo balang-balangan bareng ngono kae. Balang telek. Kok iso balang apa? Yo nganggo suruh ngono kae kok takon. Iya. So, aku rapal. Nek biasane piye, Mas? Biasane piye? Jika kau ber Oh, mati toh? Kabar ana keluargane sik. Ngerti mati ra dikabari. Wah, jane tak bridis. Lha aku malah ning kene dhewe no, Dik. Kowe marai ngilangke mut tok ae. Kuwi sing ngono tulisanmu ndi ya, Ro? Ning ndi cah mau? Cek, ah wes muni. Redeng, redeng. Tes. Wes. Aku ki munggah mudun kene kok malah wedi to. Lah ngapa wedi? Lah kuwi kaya wong mendem yudi-yudi. Ora sing gliyeng kowe apa kono? Kae lho Mas, kok iso. Aku gliyengi mergo nyawang sampeyan iki lho. Sirahku langsung cekot-cekot ngono rasane iki. Ora sik to cekot-cekot ki apa saking kowe iki mengingat kebagusanku apa nyate? Ya mesti bae to Mas, mergo aku ki mung ngiling-ngiling sampeyan ning sirahku ki sine mung sampeyan dadi ning ati kebek kae lho. Sak mriki raimu tok Mas. Maksude kuwi sampeyan tok sing ning atiku karo pikiranku ngono lho. Oh iya. Jan. Piye? Aku saiki ketok lemu ya Mas. Eh? Ketok lemu. Lemu ning bokonge ra ketok blas. Eh,
Aduh kacau. Nyapa? Kacau dek. Piye mas? Iki sajane sajene ra genep iki. Kok iso? Lah suaramu kok dobel? Alah kowe iki rungon-rungon. Saking cintamu kok piye nganti rungon-rungon. Ora mung ku suaramu. Apa iso? Lho kok aku meneng ae kok. Lho mau nyuara kok. Sumpah wani kiting kowe aku krungu. Yo gak nek aku mbok kon kiting wong sing sumpah kowe kok sing kiting tanggane. Oh dedekan lho iki. Lagi iki lho aku ning kene soalé. Lah ora apa-apa, wis biasae lho dianggap biasa. Salahe wong biasane nek yang-yangan iki ya ora ning kene, kok ya aku mbok jakne kene tek gremes-gremes. Gremes apa ora gremes? Bawane atis. Ora. Si nawang. Aku iki lagi arepe bengok lho. Yakin? Eh? Yakin? Duh, palesa ya ben malah angel foto kok. Ora kaya omongane wong kene mau gombal ketemu apa mau serbet. Gombal ketemu serbet. Lah iya. Padha mukiyone. Jajari aku tak pengen krungu suaramu, Mas. Tenan, Pak. Iya. Iya. Si nawang datan boseni. Aduh, Pak. Ya mesin. Piye toh? Iku malah gidro-gidro iki ngopo? Saking senenge atiku mergo aku kira tau ngerti sampeyan nembang ngono lho. Lho, lha iki ya nggo sak kecekle kok. Ora apa-apa. Yo delan kok teng arek luput. Aja toh. Ayo terus nih Mas cepet. Kok di mau? Mbok. Si nawang datan go seni. Iya, Mas. Terus piye biasane piye? Kajung sampeyan kok malah tekon. Biasane diam. Oh iya. Piye? Arepne di kowe? Rada rene. Oh iya. Piye, Mas? Mau piye? Pertama mau piye? Kok geding aku wong ora lagi wae kok iso wis lali lho sampeyan kuwi. Lah ngeling-eling bait sing keloro ki lho sing pertama dadi lali. Gampang men lali lho rumahku. Oh iya. Si nawang datan boseni. Iya mas. Yen nyawang ya. Yen nyawang wong ayu. Mas. Terus piye? Datan boseni. Datan boseni. Lah, kahaku. Eh, jodohnya sentimen mas. Kahaku. Wong sampean gandrung karo pacare kok malah dikendangi reyok yo Mas. Lah ganti weh, ganti. Ganti. Sluku-sluku bapak. Aku gandrung pas sluku-sluku bapak lho, Jo. Kan aku rapal lagu. Oh, ngono. Kok nek aku nyanyi copyright lho. Copyright yo apa? Copyright ngono lho. Lihat di siar kene YouTube isin lho aku. Ora apa-apa wong jinarakan sampean dagelan kok. Nggih, kodho sapa? Aku. Aku ketoprak kok. Oh iya, Dik. Ya. Aja ngisen-ngisenke aku ngono to, Mas, Mas. Mas, aku iri ngono lagu sing kepenak ngono lho, Mas. Tabu siji-siji. Lagu kok siji-siji. Lagi iki ngerti aku kowe nganggo jam. Lho, iki lak sing nukone sampeyan to. Mosok to? Iya, ben ambek goleke tangan kae ngono. Ah, kene ngetarani nek aku golek medring. Kowe iki aja diomongke nek utangan to, Dik. Ya Mas, ya utang lek sing nukokno sampeyan. Wah. Ndra, Mas. Iki sido gandrung apa ora? Dik, toke lho ngi. Tang, Mas. Mosok gandrung arep didebing. Ora ah. Lah iya. Dang iring ngono siji-siji. Lho Mas, kuwi apa kuwi Mas? Salah lho kuwi lho. Ya. Alah munyuk iki gek ngopo? Jing, sementara kontrakmu tak migatok. Lho ngapa? Dadi sukro ra pokro ora jarono. Lho, lah aku mau jare nang kowe. Ditarik ngene lho, Dik. Sik, sik. Iki sing jelas iki calon bojoku ki bogang apa kowe? Kono lho aku tak ngicipi delok kok. Icipi wae wedang rode ngono wae rumang sawo. Ngene lho critane. Critane aku ki dadi Joko Kendhil, iki dadi Joko Kendhil. Aku maliane. Kowe sing malih bagus. Iki sing elek. Oh, ngono. Kira rasa dadak make up iki elek iki. Oh iya iya. Iya lah. Eh, kowe pelecehan kowe. Matur nuwun kowe wis banjeli aku. Hah? Wis banjeli aku matur nuwun. Nek nek upamane entuk milih aku pilih sing elek kok, Mas. Lah kok pokoke nek duwe sing bagus nyepaki tanggane. Bener.
wong nek sing elek kan ora enek sing doyan. Bener, pilihane wong wedok iki bener. Sing jenenge wong elek iki konsisten. Konsisten piye? Elek dipethokake. Lho, elek iki to. Lho, ngati tuwa aku ya elek. Bagus. Bagus ku lho, kowe kenal pertama ya bagus. Umur 70 lho wis nyekel teken. Elek malih. Wis ngali yo aku tak ngepek bogang ae. Kowe iki gedeng no piye to? Apa? Ya piye to? Ya lumrahe wong wedok iki mesti goleke sing apik ora pedel kaya. Aku pilih golek sing elek kok. Pong-pongan. Oh, lha kowe ora ngerti kajal sing pong-pongan. Iki calon bojoku iki pong-pongan kuwi dhe pentingan le. Piye pentingane? Pong-pongan kuwi agar di hah ngono metu sikile terus mlayu. Mlaku. Ning aja. Eh, nek kowe di hah ngono malah semaput to. Ning tak dudoi. Ngapa? Kowe aja sekali-sekali. Kuwi nek bisnis pong-pongan ku pas dina poso, sasi poso aja ngasih. Lah sebab e? Wah, ngerti dhewe to, kowe sore wis dasar ngono kae. Do ngabuburit. Ngabuburit. Pong-pongane pinten? 1003. 1003. Hah, hah. Tek mlaku rong langkah no. Letak. Sebabe apa kuwi? Ayo sup, cobonan sup pas poso. Oh, aku kena gas asam kok. Matur nuwun, Bogang. Kowe ngopo kok tak kondisi mergane ngopo? Lah ngopo? Mergane aku wedi karo wong tuane. Wah, kowe iki jenenge nyilangake aku kowe. Nek tetep pakake. Lah kok nek ngerti wong tuane sing disengeni aku no. Tujune kok kowe mau urung ditikung karo Bogang. Terus diapake mau, Dik? Aku mau dimek-mek ditumbuki janggutku, terus aku dirangkul. Karmu piye? Eh? Karmu jane piye to? Alah, Mas, gua aja dicangking to. Iki mung takon nyoba tok kok malah. Eh, nyoba wong lu jajal kok. Gambir soal. Ah. Apa? Pinggir pojokan. Alah, mbok iki. Iki kene lho. Gak, mbok konyek saiki kowe. Tak joi gandeng iki. Mas, sampe ra mbok jaluk. Hah? Sing ngutang iki ra mbok jaluk. Ah, saiki tepuk karo sutroko sing kon nyantang. Oh, iya iya. Sinawang ada. Mulih iki kaya penak. Tanggo seni. Lah, karepku yo kuwi lho mau. Karepku kuwi. Eh, kemeni lagi jane ra apa-apa. Mergo semangate aja ning nggon kene ngono lho. Lah ngapa? Pas speaker mbok lah itu pedot susu. Eh tutukno aku tak deprok dilo. Nyawa iki mbok tutukne apa langsung wos? Lah aku manut kok.
Anggere ora sing ngiringi Kyai Jelideng kena los. Apa masalah kene? Ayo kowe kuwi harus ditindingi apa piye ngono? Wong kok ngene misale ngono iki. Ajin di to. Wis rasa. Wong kok mutungan lho. Ora, aku wis selamat di bapakmu dia. Lha nyapa to kok wedi iki? Kon ngono ra wedi piye wong bapakmu wis mati dhewe to. Ngene lho, kowe linggo kene. Nek sampean kondo bloko karo bapak, mesti wae dintuki sampean ngrabi aku. Lah, aku ku jane ya wis ora kurang-kurang oleh kondo bloko lho karo wong tuamu. Mane nganggepe wong tuamu nek kaya aku iki wong kere ngono kok piye? Ora perkara ngono ya, Mas. Lah nek sampean anggere mara rene delikan terus ya bapakku karo simbokku ya ora entuk. Lah nek ora delikan ra entuk, nek delikan diseneni, piye jane? Ya maksudnya ini sampean nembung ning gone wong tuaku. Lah terus nembung iki terus fungsine apa nek ora disetujui? Ini kan padha ae. Piye? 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 Sing jelas ke karo wong tuwa. Sampean iki mbok ya sing enek perjuangane ngono lho, Mas. Ora kok malah toe wong. Iki mau lho tugase bogan iki takon ngene iki lho jane. Rumangsane demok yang nae wong sak kepenake dhewe karemu piye? Lho. Lah sampeyan lho demok aku ya sak geleme dhewe aku ya duwe wong tuwa lho. Mergane kowe kuwi salah, kowe kleru, kowe luput. Lah kowe njaluk ngapura sik lho. Ya maaf. Kowe iki ning kene mara dayo kok malah njaluk ngapura. Rumangsamu mbok anggap apa? Kene iki omahe sapa? Iki adimu lho. Kuwi mbokku. Aku kuwi mboke lho. Karo calon mara tuwa kaya ngono kok wanine ra ngrasani. Karo calon mara ya piye boten kurang tata trapsilo niku boten mau ya dibaratan ketemune iki ya ning ngarep latar dadi ngomong iki ya ngomong ning tanganmu iki ora wel-welan lha kula niku digandeng napa digandeng digandeng apike pegatan mawon lho piye piye kemare karo mbokku mbokan pegatan lanjut yo nggur padu wae nek aku pegatan arep mbok pek ya. Wah, lah keracunan oleh kulo. Yakin. Kok iso keracunan iki? Keracunan. Kok iso keracunan? Ah, kena kadaluwarsa kok. Kowe aja kurang. Lah ning tanganmu wel-welan kaya ngono kok. Boten iki jenenge pripun sampean iki? Jane karepe piye to? Nek sampean iki nek wis ngokon rabi anake ya, ndang moro nang omahku ndang nembung to. Lho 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 lho. Sisa dingonoke ya, Dik ya. Piye? Jenenge kualik. Kudune sing ngono ki bapakku ora kowe. Tahun 2000 ke bawah oleh sing nembung sing lanang nek ronge munggah iki wong lanang sing ditembung. Aku kudu munggah-munggah. Ya none ra gelem wis. Ora sugi. Kok dhisik. Ra, rene. Rene wis kene kene. Urusan aku ibu. Rumangsamu lho. Kowe ngerti to mlati kuwi anakku anake wong sugih ora tau urip rekoso. Lah rumangsamu akeh kowe gur arep ngepek anakku. Wangkatmu apa wong kere kok ngene kok arep ngepek. Sepurane nyuwun ngapunten mboten kok naker kesugihan panjenengan mboten. Lah ngopo? Kesugihan sampeyan iki apa to sing diduweni? Lho. Apa sing mbok gol-golke? Iki. Piye? Aku jane gak sombong. Lho, kula niku jane mboten purun sombong. Kok kowe ngengek, kowe njaluk ngopo pengenmu apa? Ora sombong iki terus kowe duwe apa? Sampeyan seneng olahraga? Ya seneng. Nang dolan nang manahan mlebu gratis ngomong kula ngono. Lho. Sing be manahan kowe? Sampai yang pengen olahraga merebumanan gratis. Lah aja sing akon kowe. Sampai ini kalau olahraga pura kok dadak dikon. Tak kira nek sing dhewe mananti kowe. Walah, nek kula dhewe manan tuku ngeten iki papat to. Sembrono sampean. Nek pambi ngeten iki lho wong tuwa. Kowe rumang pambi ngeten iki papat nggih moro tuwa. Rumangsaku kok lunyu men to kowe. Kowe terus arep ngepek melati kuwi arep mbok penake nggon ngendi? Nek kowe isih pengangguran ora nyambut gawe, no. No. Dia kerja apa betul? Ya orang duwe wong. Sumbah sampai buka YouTube bakar production glow gitu. Lo? Iya. Siapa? Siapa sih? Oh, kowe pengen bro. Dibakar. Waduh, bakar nih konten pak. Pak Kliwon. Boten niki ngeten lho, kula kok ora kok naker sugih panjenengan boten. Lah terus sing kula niku jane mung wegah sombong. Jane ya wong sugih blegedu. Le, sik sik sik. Sik, nggon. Nek kowe iki sugih, buktine apa? Wong nyandangmu. Dangan dhewe ora kaya ngene iki. Ampun salah. Wong sugih iki lho karo nganggone larang-larang. Wah, dapurmu e niki. Niki. Niki dinyak 50 juta lho boten kula bareng.
Apa? Kaya ngene kok 50 juta iki. Gombal kaya ngono iki 50. Gombal sampean ampun. Lah kok ora mbokake nek 50 juta? Dicukup sak ndase apa ya? Iki ngeten. Weh, ora usah. Ora usah celemongan lek ngomong. Iki bakune ngene. Dipun. Kowe wis ganggu karo anakku. Mongko melati kae di wong tuwa. Lah kok kowe kok enak men kudune rek yo nglangkai wong tuane. Kudune iki takon. Terus saiki yen kowe ora ngrekasake mlati arep mbok penake nggon ngendi? Kula niku. Heeh. Arep kaya ngene wis dimodali wong tuwa kula. Kowe kuwi dimodali apa? Omah niku tingkat telu. Lho lho. Omah ki tingkat telu. Kula niku kandhane wegah sombo. Alah ora nyono lho malah ngomongane tingkat telu. Sampeyan nek kirane ora itu aku tak bohong. Aja. Usik to le aja terus muto. Jare kula pun bacul ora ati kula tak bohong. Aja. Kok aja kaya ngono to? Jenengan nyenggol kula kok tanpa izin kula tak bali. Ya ora nyenggol ngantek lali. Yang ki lho, Bang. Anak enak wae lho. Sing seneng iki kowe apa anakmu? Oh malah sing ngetek iki malah kowe kok. Lah niku jebulane anake wong. Tak yo gelem mek iki. Nek anake wong sedo ra nggih maneman. Bosek piye-piye Le. Nek kowe iki pancen duwe apa? Kowe mau. Lho. Ngono iku pun ndang ganti pokoke. Upamane ya, upamane kula pun rabi ali nglati. Nah, lek mlebu blang. Udah benar kecukupan. Terus? Mangan wis benar aku kurang. Oh, omahe sebabe tingkat telu kula lho. Nek kirane ora entuk melati kula pek bojo kula tak bali. Iya. Aku ora entuk nyedak kok. Yo aja saiki ngene. Lah, iki lho niki. Capek aku. Yo aja kaya ngono. Terus, Rene. Rene. Kene. Eh, gue seneng tenangan karo Merati. Nggih, Pak, lahir terus sing batin kula niku tresno. Iki wike sampean copot. Wike mu kok. Ora rambutmu to? Rambut nopo? Nek pancen kowe seneng tenan karo mlati ora apa-apa. Wong rene aku ki wong tuwa. Oleh, dikatok. Perkarane ora sugih karo ora. Nek pancen mlati kuwi gelem seneng karo kowe ya ora apa-apa. Pripun, Pak? Kira-kira seneng karo dapure ngono kae ora? Iku senajan rupane elek kaya blekok moncrot kula pun kadung cintae, Pak. Eh, Dik, kowe nek arek rasane aja bater jangkrik aku krungu lho. Kok model kaya blekok moncrot kok. Kok epoke ngono lho. Kaya wis api-api ya bapakmu brengos kaya pager kabupaten ngono to. Piye? Kowe seneng anake ning nyek karo bapake. Bapak kula niku lho brengos kaya kabupaten. Bapakmu senes bapak. Ora aku. Boten. Oh ya wis. Aku demes lah rowak separo. Kula ndang dirabekke mawon, Pak. Apane? Bapak kula niku lho brengose kroak separo. Ya wis nek bapakmu. Oh lah kupinge rada sopan. Ning liyane kuwi apa ora ana? Mboten enten, Pak. Liyane Supra ki ora gelem. Kula nek ra entuk Supra luwung mati kok, Pak. Aduh mati yo saiki ora apa-apa, Mas. Eh, ajar kowe ngajake kok terus ngene anakku mati yo saiki. Kok diancam ngono, Nduk? Lah kowe kana mati lah kowe terus arep duwe bojo. Apa dijol ibumu ae apa bapakmu ora apa-apa? Eh, to. Apane sing dijolke apane? Mboten. Kok gak panen? Boten, go. Niki pripun kula kalih lamar. Nek kowe seneng tenan ora apa-apa. Ya wis, nyatane anakku ya seneng. Ning kowe kandha bapakmu. Nggih. Dadi nek bapakmu entuk ya ora apa-apa. Kudu bapakmu tekan kene ngelamar. Kudu ngelamar-lamar. Ora omahmu ngendi to? Kula. Heeh. Niku niku ngendi? Budi arek iki. Aja ngomong nek lali lho kowe. Ya wis, kampunge omahmu ndi ra apa-apa. Sing penting kowe kandha bapakmu sak keluargamu kon teko ning Brang Kidul. Nah, iku lho. Nah, kon nglamar karo mlati. Nah piye? Brang Kulon lho. Lho. Ora ana desa Brang Kulon. Lah yo. Kene Kidul yo kan. Kidul lho, kowe iki mesti lor. Nah, iki Brang Kulon, Kulon iku wong Brang Kulon. Mulane yo ganteng-ganteng. Ganteng apa bentuk kok gendon ngono kok. Nggih, kula nyuwun pamit nggih, Pak nggih. Ning tenan. Bapakmu kon teko rene, nek ra teko rene wis rasah ra sida, mlati dibatalke kowe. Nggih to, Pak. Iya. Nggih, kula nyuwun pamit. Ning ya kuwi nganggo sasran teko. Ya. Kowe kon pamit se.
Tony, biye nak kon tuku kursi to. Nek ora di kursi lak wedhe jagongan nak ngadeg terus ngene iki lak keju. Kuwi yo jagong penak. Awak dhewe mosok wong sugih ngadeg wae. Lah sing kebangeten iki sampean opo? Lah kok iso aku? Lah mbok jenengan iku tuku. Wong lanang iki kari perintah wong wedok ngecake duwite. Kuwi aturane ngono kuwi. Kok apa-apa sih disalahke wong wedok? Apa wong wedok lho sampean iku lho. Nek aku nduk blonjo tak wenehke kowe. Njur kowe lak nduk blonjo. Nek omah ra duwe kursi kudu tuku kursi. Rakyat ngeten iki ra yo ngisin-ngisini jembare kok ngene ora duwe kursi lho. Lah iya. Jane sik kebangeten iki sapa ngono lho. Ya kowe kuwi. Kok masak meneh gedene biyen duwe anak siji wis mandeg. Anaknya paling lain telu mau piok siji mantep bareng mau suka lu mau ini radio konco tuh. Ya wegah kalau kan dia anak meneh. Masalahnya ra loro dia anak. Saat orang orang ini anak loro mau telu lah ya ape ora ijen menukui untang anting. Nek ini ki nek suka harus gede ini ki jerar pie. Kue karena aku jagongan padu terus KDRT. Sampai aniku sih kebangetan no. Iso kue karena iso KDRT. Kau apa? Oh masuk lo KDRT nanti lah. Keluarga darah tinggi darah rendah. Mudhelah KDRT kok. Lah jenengan wis sesuai yo stroke kan darah tinggi kui. Terus. Nek kowe tinggi aku kudu rendah. Nek aku tinggi kowe kudu rendah. Dadi KDRT ngono kuwi. Mun sakniki ning ndi to Sukroi jane dolane ning ndi yo Pak? Alah eling-eling turun sampean kandhani. Wis gedhe takon weh nek seneng wong wedok yo omonge tenanan. Ora loyan layon loyan layon sak meneran laporan ini. Kalau tak lungguh mriki. Aja kowe kobong niku gosong. Lah iki lho nek kalau kaya ngene iki masam iki bahaya pengapian. Kula yo gumun lho. Lah niko suka ngerti yo betul sing omah ngene iki betul sing omah. Jika kawin ke. Bali-bali njaluk kawin to Pak. Anakku ngene iki. Oh, anaknya sampai ya, no, eling-eling. Harusan mata li. Sing penting, ono nyawane. Tang. Duh. Anakmu ini balik dulu, nek balik ngene iki. Yong, turun sinten, no, yong. Pengen rabi. Ya besti. Sing penting ana nyawane. Kok besti karo bapake kok besta-besti wae lho. Bapak karo anake nek padha jek nomo iku nyuwe besti. Besti. Ben bapak nek ning jowo iso golek liyane. My friend. Oh, dadi seneng yen bapakmu arep golek mbok meneh rumahku iki lho. Nek jelas ngono, Mbok. Kowe iki ngajar kowe iki. Aja seneng cerita perkara wedokan ning mbokmu. Lah piye to? Bapak lak isin. Wong aku nggon ujak wedokan mergo-mergo kowe kuwi. Mau ngancani kowe jadi mau ngancani sing mbok seneng sapa njur dilamar ngono crito nek aku nyedaki wong wedok kowe ben ku pengalaman bapak pengalaman to le ngono kuwi ora masaku kok mangsaku teko-teko njaluk rabi aja ngedu koyo ngono kuwi aku dibuyu lah kae wong tuwa mbok duwe ning tenan Pak. Aku nyawang anakmu siji iki wis bagus, ganteng. Alah-alah. Sawake lemu lho, piye to, Pak? Sopo sing ora seneng nyawang anake kaya ngene? Aku ora seneng. Lah piye kasur loro mbok gowo loro entek aku ora kemanan kasur. Gede-gede sakmono kuwi. Pak. Apa? Bu. Kawin apa, Pak? Kowe iki ngimpi apa nglindur? Tenanan iki gak ngapusi aku. Teko-teko langsung njaluk kon ngawinke. Ini, Pak. Linggo ngono. Linggo kene. Linggo Pak. Aku tak linggo kene. Heeh. Dadi ngene lho, Pak. Piye, Mon? Piye? Aku iki kon Pak. Piye iki jane siji madu prana siji ngene kok cetha porang ngono lho. Kene lho, kene lho. Wong iki, wah, iki anak pinter ngene iki omongane karo wong tuwa iki bener pinter ngene iki. Saku lungguh ngendi, Le? Kene ngisor. Wah, pinter. Ya Le, lah. Piye, Le? Ngene lho, Pak. Ceritane kan aku kon nglamar karo tanganku. Lah, nek nyiksa mbokmu malan coba ngadeng nih, Mbok. Oh, lagi. Hey, Mbok kok amber gelap iki. Ngerti doe iki kok ngadeng. Iki ceritane aku kan melamar karo My love. My love ki apa? Cinta sejati, Pak. Oh, tak kira badminton lop-lopan ngono kae. Yo, ora. Aku kan melamar karo anak iki mangu. Heeh. Pokoke iso ra iso aku lamar. Heeh.
Terus piye le, bapak lu goleng isor kesuwe ora le? Ya kira-kira nanti sesuk rong dinongkat. Oh, apik lho le. Wis ben iso blonjo bapak, iso nyukoki mah bapak. Bapak mbok siksa ngene iki ya. Iki anak jagrang ajar kowe iki. Cenok lho. Eh, simbok ora iso ngatek. Iki mau teles kepes ben rasake teles engko. Ya Pak, bapak aku. Yo nek kowe pengen kawin, bapak iki mung setuju wae, sarujuk. Wong wedok kuwi sapa jenenge? Omahe ngendi? Kuwi Melati, Pak. Melati. Yen iki mangun. Wis padha senenge tenang. Lah, wis padha. Anak sapa? Ki mangun. Ki mangun. Ki mangun. Sik to. Kuwi mangun sing ngendi? Alah, Bang Brang lor. Brang kidul. Lah yo liwate kan Brang lor sik tepatku salah ditekan kidul lho. Ambuh. Brang kidul. Brang kidul. Yo. Iki lho. Bapak wis tau omong to. Entuk golek wong wedok ning aja wong Brang kidul. Sebabnya apa tuh, Pak? Wes, kowe ora perlu ngerti. Kuwi pantangan jare ngono kuwi. Pak, wae. Pak, saiki sing baku rak padha senenge to arep ngopo? Eh. Kowe iki kudu ngandani anak. Lah, bocah kok iso wae turun temurun kudu dituruti. Kowe iki ngawur. Rasa gagas saiki rasa gagas kaya ngono. Nah. Sing baku padha senenge wis. Eh, gak nuruti. Perkarane dadi dawa lho nek nganti Sukro iki seneng karo Brang Kidul. Kok kuwi perkarane ra gampang kaya ngono kuwi. Eh, Pak. Iki kok jek gagas pewaler. Wis ngadek ora? Iso iki lho, Pak. Tak. Kowe jek gagas pewaler iki jane ngopo to, Pak? Eh, iki wis 2022. Ora perkara kuwi. Iki nggo panutan desane dhewe. Brang Lor karo Brang Kidul iki ora entuk nek dadi siji. Lho, saya kowe ngrapi karo ngono. Kuwi pantangan. Alah, alah. Pantangan apa to, Pak? Kowe seneng. Iki anakmu mbebayani lho. Mbok liyane desa kono. Terus arep nesu sapa? Kon ngedepi aku. Lah, ono. Sapa? Kowe ora perlu ngerti. Saiki bapak sing kudu nanggung. Wong ya aku carane wong mancingno wis bacut nyegur. Maju. Teles mundur ya teles. Eh. Kowe kena tak kandhane ora? Ora. Kuwi wewaler sing rantuk dilanggar. Nek nganti dilanggar, cilaka. Iya, nek saiki wis ana wewaler. Ya sing baku saiki padha sing ngono rada tegang sithik. Iki aku kandhane. Ya saiki bocah padha seneng arep ngopo to Pak Usama? Aku dikandhani ben ngerti wewaler pantangan kuwi ra kena dilanggar. Ora joke mah belok kaya ora kuwi. Ora belok wae ya wis gedhe lho. Kowe iki anakku lho ya. Anakku siji mung kok tak kandhani mbok aja dibatuke. Pak, sampean bapakku siji sing mbok kuning, aku yang dadi parepan apik. Nah, kepinginan apik, aku pengin rapi karo wong Brang itu. Iso ra iso sesuk aku dilamar iki. Eh. Nek bapak jane gelem ning aja kuwi, kuwi pantangan ora entuk dilanggar. Kowe anak siji dhewe tak kenal tak denen. Saiki kari bapak gelem nglamarke apa ora? Ora. Wis aku pengen kowe seneng. Oke. Berarti bapak luwih penting karo waler iki. Ora terus waleran. Dino iki aku minggat. Eh. No. Ora. Dawa kok ne, iki mengko nek nganti kuwi kiwira lho, aku cilaka. Kowe kadene ngene, nututi sepro bae ana kok. Sampeyan iku semare ya maksud. Ayo sepro. Rumangsaku. Bisa mudun ora? Lah iso, Pak. Awak gedhene sak mono ayo, golek sepro. Ayo. Sangat balasan opo ae. Bakune kowe ora wis ngerti. Kowe
ana ing Banglor. Nggih. Hei, ngerti? Nggih. Aturane wong Banglor piye? Mboten entuk kan kan kula niku pun ngomongi kanthi wedukane bocah kenyal. Lah kok pripun? Kowe kok sopripan pripun, he? Lah kowe iki dadi wong tuwa. Entan meneh. Sugra-sugra kowe iki. Yang nganti kedadian wong Banglor iso rabi karo wong Brangkidul. Nggih. Ora wing trimo arepe nglorot. Dawuh para luhur ning uga nglorot kawibawanku. Nggih. Ngerti ora? Nggih. Kowe ngerti wong Brangkidul ki wong apa? Heh. Wong Brangkidul kuwi biyen wong neneka. Wong neneka kuwi teges padha karo wong penjajah. Nggih. Heh? Nggih. Ora sambo tutup kuwi wong aku niat karo kidoni kowe. Oh, nggih. Ngono. Tadi atur ngaten ki. Lah. Saiki yang wong penjajah. Penjajah kuwi mesti bakal nuruti apa sing dadi karepe kanthi 2000 dalan ora mung 1000. Ngono. Ewo dene saiki wong Brangkidul arepe madeg dadi Jeger. Heh? Nggih. Kula kudu pripun nek anake kula Sukrono pun ngajal banget nganti minggat. Kula lak kanthi kelangan anak to punan. Lah to sampean sing iso sampean pira? Lho, kuwi konsekuensine kudu kula kuwi. Kowe dadi wong tuwa. Saora-orane budidaya piye carane pamrih ora iso kedadean. Yen anakmu pengen rabi goleke wong saka Banglor. Bang Kulon, Brangitan, eh? Sauger duduk wong Brangkidul wae, ora apa-apa. Niyen mbok rabekne karo wong Brangkidul. Kowe padha karo ngilani dadaku. Jane eh? Kula elekke iki. Wis saiki ngene. Ngaten mawon ki. Piye? Yeah. Kula pun mboten kuat, mboten saged ngandhani anak kula. Ha? Yeah. Pun kula pasrah bongkokan. Kaya ngono. Monggo syukur panjenengan ngandhani. Ya wis. Yen kowe ora iso ngandhani anakmu, mengko aku sing tanggung jawab ngandhani anakmu. Nggih. Nin nganti ana apa-apa anakmu digandhani ora kena, aja takon dosa yen karo Wirabadra. Heh, nggih. Dah. Rumboke kanca rawangmu golek Sukra. Ya. Wis bali yo. Namo dipiloro nggih. Heh, namo dipiloro. Angger tak ngandhani kan pinak-pinak dhek gelem ana ora apa-apa. Nggih.